Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qala fa inna asdaqal hadisi kitabullahi wa huwal huda wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairul umuri awsatuha wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Al hadisu as-sadisu warabiuna utai kades kang kaping 46. Iku 46 mbak, ora 45. Mergo wingi iku sing 44 oga dinomeri kliwat. Al Abi Dzar den riwayatake dening Abi Dzar radhiyallahu an Abi Dzar den riwayatake dening sahabat Abi Dzar Al Ghifari radhiya muga-muga meridoni muga-muga ngedhake bendu radhiya muga-muga ngedhake bendu sinten Allahu Gusti Allah ngedhake bendu anu ing Abi Dzar. Di mana nih mbak, di mana nih jenglamunai radhiya muga-muga ngridani sinten Allahu Gusti Allah anhu ing Abi Dzar ngriwayatake anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satemene Rasulullah sallallahu muga-muga pareng rahmat takdim sallallahu muga-muga pareng rahmat takdim sinten Allahu Gusti Allah alai ing atase Kanjeng Nabi wasallamalan muga-muga paring keselamatan. Kala ngendika Kanjeng Nabi, kala ngendika sinten Kanjeng Nabi, rupane pengendikane Kanjeng Nabi, idza ghadiba ahadukum idza ghadiba nalikane muring-muring, nalikane bendu, nalikane emosi, nalikane pendirang-pendiring, pelorak-pelorok idza ghadiba nalikane bendu, nalikane muring-muring, nalikane godok sapa akadukum salah siji sira kabeh. Menungsa iku mesti suatu ketika dia tensi, darahnya naik, emosinya naik. Suatu ketika, kadang-kadang gak enak apa-apa, gak ada angin, gak ada hujan, moro-moro sepapai kudu muring-muring ya, awet tangi turu kuwes kudu kudu jotos si wong, kudu misoi wong. Kadang-kadang itu ngono menungso itu. Lah apa maneh ana gara-gara. Enek perkara sing gak nyenengno, sing gak ngenakno. Mbok kancane, mbok tanggane, mbok keluargane. Mbok karepe dhewe gak tepak. Dandani sepeda motor gak tepak. Akhirnya muring-muring karepe dhewe. Goleki apa gak ketemu-ketemu, muring-muring dhewe. Duwe pekerjaan gak selesai-selesai, ya muring karepe dhewe. Marah-marah sendiri. Siapa yang dimarahi? Ya marah dengan dirinya sendiri. Seolah-olah apa yang dikerjakan tidak tuntas-tuntas, tidak selesai-selesai, akhirnya marah-marah sendiri, emosi. Ya ngono iku lho. Idza ghadiba nalikane muring-muring sapa kadhukum salah siji sira kabeh. Mesti gak mungkin wong iku gak pernah muring-muring, gak mungkin. Mesti. Lah piye nak muring-muring kaya mengkono? Wa huwa kale utawi akadukum. Wa huwa kale utawi akadukum.
iku qaimun wong kang ngadeg. Lah kok posisine iku ngadeg dalam keadaan berdiri naik pitam emosi. Piye carane menurunkan tensi emosi? Wal yajlis mongko becik lungguh sapa akadukum. Wal yajlis mongko becik lungguh sapa akadukum. Nah emosine iku dalam keadaan berdiri maka duduklah. Mergo nak ngadeg kae iku akhire golek bendo. Golek pentong. Golek apa kono? Diantem wong. Bali ajres mongko becik lungguh, lungguh sik diombe dhisik. Sik tenang, sabar, sabar. Kurang ngajar. Bali ajres mongko becik lungguh. Sapa kadukum pain zahabah mongko lamun ilang anu saking akadukum fa in zahaba mongko lamun ilang anu saking akadukum apa al-ghadabu muring-muringe ai padzalika zahirun ya wes lalu nggo kok isek pancet muring-muringe. Wah iki kelas berat wong iki. Wa ilala lamun ora zahaba anhul ghadab. Wa ilala lamun ora zahaba anhul ghadab. Mbawa gak ilang. Fal yantaji mongko becik turu mering sapa akadukum. Wa ilala lamun ora zahaba anhul ghadab. Nak muring-muringe ogak ilang wis dilungguhno wis lungguh ya palyanto cik mongko becik turu mering sapa akadukum turokno ae turokno lupakan sejenak dengan tidur wong sumpek wong kudu muring-muring ae bar tukaran karo bojone tukaran karo dulure tukaran karo tanggane karo kancane tukaran karo bos sapa kono tukaran karepe dhewe piye ngene iki lungguh sik aja riwa-riwi jalan ke sana kemari mengarep nang arepe omah mengguri maneh mundur wong muring-muring tenan iki berarti wong iki pendirang-pendirang pendiring-pendiring. Nah keadaannya kaya ngene lungguh. Lah kok isek pancet turu wae wis turokno ae. Wong iku nak galau, wong iku nak sumpah, wong iku nak emosi. Turu wae. Lah ngono ae kadang-kadang turu ku isek kok kadang-kadang. Tapi akeh-akeh wis gak. Kebanyakan wong iku nak wis bar turu, galaune ilang, emosine ilang. Mergo cara cara komputer wis bar di-restart. Wis bar di-restart pisan. Dadi wis loading iku ya memori-memori sing muring-muringe galaune barang kuwi ilang. Muga diturokno. Akhraja riwayatake hu ing iki kadis iku apa iku, Mbak? Dolanan. Akhraja ngriwayatake hung iki kadis sinten Ahmadu Imam Ahmad wa Ibnu Hibban lan Ibnu Hibban iki kadis diriwayatna Ibnu Hibban iki sing mbok ji sing mbok waca iki kadis kadis iku kedudukane sak ngisore Al-Qur'an aja sak karepe dhewe ngaji kok ora diberatekno tulisane ora di delok ora dimaknani bareng iki kadis iki padha karo ngrumokno mirengake
dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi. Padha karo kowe belajar Quran, maca Quran, belajar tafsir. Iku ngrungokno, mirengno dawuh-dawuhe Allah Taala. Kudu sing tenanan, kudu sing khusyuk oleh ndelok iku. Lah nek kowe nyepelekno utawa kowe iku dolanan, iku mengkhawatirkan. Mengkhawatirkan iku dianggap istihza, ngremeh utawa nyepelekno. Lah wong iku nek kapan ngremeh nyepelekno Al-Qur'an, nyepelekno hadis, iki hukumnya berat kok. Hukumnya berat, iso kufur barang. Iki hadis iki. Hadis iki kudu mbok rungokno tenanan. Fa in dhahaba, yo tukono neh. Akrojang riwayatake iki hadis Ahmad sinten Imam Ahmad Ibn Hibban lan Imam Ibn Hibban. Iki hadis diriwayatno Imam Ahmad lan Imam Ibn Hibban. Iki apa jenenge pakar hadis iki Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ibn Hibban. Al hadisu sabiu warabiuna utai hadis kang kaping 47, hadis sing ke-47. Kowe wis ngrungokno hadis sampai akeh 47. Kira-kira apa sing mbok tampa teko ngene hadis akeh 47 kawit pinginane iku. Apa ya bar wis gletakno kitabe kudanan barang kuwi apa ngono apa piye. Iki ilmu teko ngene Kanjeng Nabi. Lha kowe senenganmu golek ilmu sing sakliyane Kanjeng Nabi. Senengane maca internet sing gak jelas. Senengane maca anekdot, novel, komik. Pemene novel-novel opo? Iku ora dadekno apik. Iki wis jelas iki dawuh Kanjeng Nabi, iki pedomane wong urip, iki dadi sangu besok untuk akhirat ya iki. Dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi kaya ngene. Maca Quran, maca hadis iku ganjarane gedhe, ganjarane akeh. Oh meneh apal kowe. Apal Quran, apal hadis. Ganjarane gedhe. Orang kok sing diapalno acarane TV. Acarane apa ngono wis, Bos. Akan acara apal sampean. Ngapalno statuse wong, Bang. Si fulan statuse ngene, si fulan atas ngene. Lah Al-Qur'an hadis gak diapalno. Iki termasuk tanda-tanda alamat akhir zaman. Dengan sendirinya kalau kita mau membaca hadis, kita tahu nama-nama sahabat. Padha karo kowe berjanjian bareng iku. Dengan sendirinya kita akan tahu nama-nama sahabat. Nama-nama keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo akhir-akhir iki akeh usaha-usaha sing piye carane wong iku lali karo nabine, karo rasule. Kowe gak sadar. Kowe iku terlena. Kowe didohno karo agamamu, karo nabimu iku terlena kowe. Lah kowe kaya maca shalawatan ngono iku kowe kudu dielingno. Kowe iki eling sapa kowe iki? Eling Kanjeng Nabi kudune aja eling musike. Nek kampungan kowe eling musike sing mbok rungokno musike dung tak dung dung tak dung tak dung dung. Orang kok menikmati ya Rasulullah. Orang kok ngono ne. Kowe iki muji Kanjeng Nabi. Kowe iki apa jenenge
eling Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku sapa? Kanjeng Nabi ku panutan, Kanjeng Nabi ku Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Lah kowe gak kok selawatan sing tutuk aneh karo dunge kuwi. Aja mengkono. Sampai An Abdillah bin Mas'udin dan riwayatake dening Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhuma. Abdullah putrane Mas'ud. Jenenge Abdullah bin Mas'ud. Disingkat Ibnu Mas'ud. Iku termasuk ahli Quran iki. Hamalatul Quran termasuk iki Ibnu Mas'ud. Di mushaf, mushaf Ibnu Mas'ud, mushaf Sayyidah Aisyah. Iku dikumpulna karo Sayyidina Utsman radhiyallahu an dadi mushaf Utsmani. Iki Ibnu Mas'ud iki wong hebat iki, iki baru sahabat termasuk sahabat papan atas iki. Kala ngendika sinten Abdullah bin Mas'ud? Jo sing mbok apalno jenenge artis tok ae. Sing mbok apalno Adipati Dolken. Kala Abdullah bin Mas'ud iki sapa? Sahabat. Ane enek ulama iku ngarang kitab Khiliyatul Aulia yaiku Abu Nu'aim iku manakipe utawa biografine profile sahabat-sahabat profile ulama-ulama profile wali-wali ngantek kaya mengkono karek maca wong saiki karek maca apa meneh kok ngumpulno biografine kangelan tambahan. Lha iki wis karek maca wis. Wis disediakno karo ulama-ulama mbiyen. Ada wacanane komik karo novel. Ngene iki njaluk mlebu swarga nomor 1 bigoiri hisab. Piye? Kala ngendika sinten Abdullah bin Mas'ud, kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawe Kanjeng Nabi, idza kuntum salasatan. Idza kuntum nalikane ana sapa sira kabeh, kalau ketika, kalau ketika. Kalau kalian, ketika kalian idza kuntum nalikane ana sira kabeh iku salah satan wong telu. Upama kowe iku wong telu, kowe kancamu, kancamu maneh. Upama wong telu. Ana wong papat piye, wong lima piye, beda neh. Iki wong telu iki. Idza kuntum nalikane ana sapa sira kabeh salah satan iku telu. Ya falayatana jamongko ora kena bebisik. Jangan berbisik-bisik. Sapa isnani wong loro. Falayatana jamongko ora kena bebisik, ora kena bisik-bisik, berbisik-bisik. Isnani sapa wong loro. Lah wong telu kok sing loro iki bisik-bisik. Sing siji menengae ora dibisiki. Lah nek wong papat, wong lima ya sing loro bisik-bisik kan isek isek luwung sik. Iki wong telu iki. Lah nek kapan wong telu sing loro kok bisik-bisik apa enggak? Wong loro bisik-bisik sing siji menengae. Sing siji gak dijak bisik-bisik. A B C. Ya sing A karo B iki bisik-bisik. Mbok bisik-bisik apa? Lah sing siji piye terusan perasaane? Iki apa ngrasani aku? Iki apa dheweke ngomong sing aku gak oleh krungu?
Lah kenek apa kok aku gak oleh krungu iku perkara apa iki? Enek apa iki? Lho. Kanjeng Nabi iki ngantek kaya ngono. Oleh ngulang ning gone menungso, ning gone umate masalah bisik-bisik iku lho diatur. Iku apa ta iku? Balayatan aja mongko ora kena bisik-bisik sapa isnani wong loro dunal akhari tanpa wenehi apa Pak dunal akhari tanpa wenehi jadi sing siji pihak sing orang ketiga iki gak dijak omong gampangane. Oke, sejak bisik-bisik. Niku ora kenek ngene iki. Wong telu sing loro omong-omongan dhewe. Sing siji ora dijak omong. Ya gak penak to ora dijak omong kok. Ya piye? Ya wis mereh wae, muleh wae. Lah mosok kok sing loro ngregenek omongan. Dan ini dan itu sing siji meneng ae. Aja mengono. Nek pancene kowe iku gak kepengin dirungokno orang ketiga, ya ora usah nang kono ngomongne di tempat lain ae. Anak modele ngono iku kan ya gak penak. Hata tatal itu sehingga padha campur sapa sira kabeh. Hatta tatal itu sehingga padha campur sira kabeh campur binasi kelawan menungso. Anak hukume bisik-bisik wong loro tapi menyisakan beberapa orang. Berarti orang wong telu iki. Wong papat, wong limo, wong akeh. Piye ngono. Ya mungkin beda iki. Nak delok mafhume. Neng gune gini ya, ya beda, hukumnya beda. Tapi nak didelok sekilas dari mafhume hadis iki, ya kira-kira ya tetap kurang apik. Mbok ya aja mengkono. Kok nganggo bisik-bisik itu berarti liyane iku orang lek krungu. Lah kowe iki membicarakan tentang apa? Nak iku pancen perkara sing apik kan di krungu wong akeh kan ora masalah. Hadadadal itu sehingga padha campur sapa sira kabeh binasi kelawan menungso min ajli ayyukhzina sanging arae yen to ngino ning gone hadis liya iku min ajli dalika. Enak dalika min ajli ayuk zina saking arai yen tongino apa mengkono mengkono bebisik hu eng akhor ngene iki padha karo melukai hati melukai perasaan orang yang ketiga tadi yang tidak diajak bicara. Lah masa kok bareng-bareng lungguh. Kok sing siji gak dijak omong. Mbok yo omonge dibanterno sing wong ketiga iki ben krungu. Nah pancen iku omongan apik. Lah nyatane kuwi omongan apa iku? Kok orang lain gak boleh dengar? Siasat busuk. Atau itu apa itu? Akhirnya ndadek wong iku suudzon dan sebagainya gak apik. Mulane aja ndadek wong iku salah tompo, salah paham. Tapi piye? Ya aja bisik-bisik. Janjane bisik-bisik iku ya kenek. Tapi ya ndelok-ndelok. Akhraja ngriwayatake ing iki hadis sapa Al-Bukhari yo Imam Bukhari. Imam Bukhari iki ahli hadis sing paling jos termasuk wong Rusia ini, wong Uni Soviet, wong Eropa ini.
ora wong Arab. Sapa Al-Bukhari? Sapa Imam Bukhari? Wa Muslimun lan Imam Muslim. Tapi walatu telapate hadis iku li muslimin kedhuene Imam Muslim. Hadis sing iki sing dicantumna nang kene iki iki hadis sing lafate Imam Muslim. Tapi Imam Bukhari yang ngriwayatno. Lafate ora plek. Nek lafate plek iku kok muttafaqun alaih jenenge hadis e. Al hadisus saminu warabiuna utahe hadis kang kaping 48 an Abi Hurairah radhiyallahu an den riwayatake saking Abi Hurairah radhiyallahu an kala ngendika sinten Abi Hurairah. Kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salam muga-muga bareng rahmat tadim sinten Allah Gusti Allah alaihi ing ngatasé Kanjeng Nabi. Wa alihi lan muga-muga ing ngatasé keluargane Kanjeng Nabi. Wassalamu lan muga-muga bareng keselamatan. Jawab selawat Kanjeng Nabi iku sing apik dilengkapi. Jadi orang mu sallallahu alaih ngono tok ya. Sing apik iku sallallahu alaihi wa ashabihi. Sing apik ngono. Yo sahabate, yo keluargane Kanjeng Nabi. Sallallahu alaihi wa ashabihi. Jadi mamane disebut Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa alihi wa ashabi. Sing apik ngono. Sing apik umpama sallallahu alaihi ta ya wis cukup. Lah disebut asmane Kanjeng Nabi kok gak gelem maca selawat iku termasuk wong sing pelit-pelite wong. Wong sing bakhil iku termasuk iku. Lah iya. Ngucapno selawat tenggane Kanjeng Nabi ae kok wis gak gelem, wis males, wis aras-aras. Lah menungsa iku iso ngerti bener hak, ngerti salah batil. Iku teko ngene sapa? Gak teko ngene Kanjeng Nabi. Maca selawat e kok aras-aras. Dawe Kanjeng Nabi innamal mar'u angin bestine utawi wong suici seseorang iku bikolilihi iku sebab koncone almar'u iku bikolilihi sebab koncone almar'u wong iku karek koncone gampangane orang itu tergantung temannya. Kalau temannya baik, insya Allah dia baik. Kalau temannya semangat, insya Allah dia semangat. Lewong koncone iku kerja-kerja pesimis, negatif thinking. Ya katut kowe, ketularan kowe. Males. Aku wis gak duwe semangat. Aku iki nak ngaji. Gak bakat aku. Iku omongane setan kabeh iku bener. Iku ora omonganmu kan, ora omonganmu dhewe. Iku omongane setan iki. Aku iku nak ngaji. Aku nak ning madrasah ora patek semangat kok. Omongane ngono. Iku omongan-omongan sing gladrah. Iku termasuk koncone setan. Menungso iki duwe kanca nang jero. Menungso dhewean iku lho duwe kanca. Rupane setan karo malaikat. Lah kowe nuruti sapa? Kowe diparingi akal, diparingi ati, kuwi supaya kowe milih setan apa malaikat. Lah nek ngejak ngaji iku malaikat. Berarti kancamu sing jenenge malaikat iku mbok turuti.
Karena arah-arahan budal ngaji, arah-arahan jamaah, arah-arahan wiridan, males soai, males soai, macam-macam banyak-banyak, enak turu ae. Iku kowe dibisiki setan. Setan mbok turuti. Kalau kamu ingin menjadi temannya malaikat, maka ajakan-ajakan baik itu kamu ikuti. Enamal maru angin petine utai wong suici iku biko lilihi iku sebab iku sebab kancane almaru. Kowe rame apa-apa iku lho ya. Kowe mok tengok-tengok tok enek wong maca kitab mbok rungokno. Iku wis beda karo we turu mlungker, ngiler. Turu mlungker ngiler. Karo kowe tengok-tengok tok ngrungokno tok. Iku wis beda. Hasile keilmuan beda. Hasile ning gone ati. Religimu itu beda. Apa meneh kitabe mbok waca, mbok maknani, lengkap oleh maknani. Beda karo sing turu mlungker ngiler. Yo ora ngiler tok kuwi. Enamal maru angin pestine utai wong suici iku biko lilihi sebab koncone maru. Valiantur mongko becek ningalo sopo umroon wong suici. Valiantur mongko becek ningalo no sopo umroon wong suici. Ningaliman eng sopo. Ningali man eng sapa yo khalilu ngancani sapa man kekancan sapa man wong iku apik apa elek yo delok kancane to lha nek kancane iku ugal-ugalan umbar-umbaran yo berarti wong iku yo ugal-ugalan umbar-umbaran yo senajan ora padha takerane tapi yo paling gak ya ya gak ada. Lah kok koncone penjahat? Ya hati-hati wong iku kira-kira ya padha penjahate. Wong iku karek koncone. Mangane nek milih kanca iku ora iso mbok takoni. Eh, Mbak, Kang. Sampean iki wong apik apa wong elek? Kowe dijotos langsung. Ora sa ngono. Delok wong iku kanconane karo wong apik apa karo wong elek. Anil mara ila tasal wasal an qarinihi. Fa innal qarina bil muqaraniyah tadi. Kowe apal alala ora, Mbak? Enek pelajaran alala ora nang kene. Alala tanalul il ma illa bisittatin saun bi uka an maj muqi habibayani. Ya, iku aja diapalno tok. Ya dilalar, dieling-eling maknane karepe piye iku. Bejo kowe iku nok pondok iso ngaji campur kiai, campur pak ustad, pak guru. Bejo kowe iki. Bejo-bejone wong ngaji hadis, ngaji Al-Qur'an, ngaji fikih, wis sembarang ngajine. Bejo kowe iki. Wong tuamu seneng. Barokah uripe. Rezekine ya barokah. Mergo anake mondo. Akroja ngriwayatake ing iki hadis sapa Abu Nu'aim, Imam Abu Nu'aim. Al-Qadi Sutasi'u warabi'una wallahu a'lam.